sing jawabke ngono Mbak ya terus seliramu beda ati beda lambe wis kadung dirasaku kan mas rungono tangismu benci aku dilunga saka uripmu terus nih Mbak terus nih paribasan rangge lintang ning angkasa iku gawe lara marang aku iki wis tentu pilihane wong tuamu sapurane yen gawe lara atimu sana Sito bungkusnya dalam coba ojo toh ojo kapok ya mas ora jadi semua lagi saja nyuragan mana-mana Mbak Nandir lagune nelokso Mbak Nandir baduh Jan. Nggak cocok belas ini mana ayo mas keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara sesajeneng jero dodo pancen larake arep kepriye maneh aku wong ora duwe ojo silap batinmu marang kahananmu kan mas pupusen rasa tresnamu ayo Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung dirasakan srungono tangismu benci aku saka uripmu paribasan rangge lintang ning angkasa